saben dina tangi turuku jam 09.00 saben bengi nongkrong karo kanca-kanca bayanganku besok iso urip mulya mangan turu melu maratuwa. Kuwi sesuai karo aku lho Pak, lagune kancaku lho Pak. Ya, lak ngono kuwi, umpama nenek cah nom ngono kuwi. Nek aku nyanyi ngono. Mesti maratuwane mesti nyanyi ya. Maratuwa. Mesti ngene. Pancen bener kelakuanmu kuwi apik wong wis rapi ora gelem golek duit. Kadung turu ra gelem diutik-utik mantu ngono kuwi mantu kaya irik. Iki maratuwa lanang apa wedok sing ngelokne? Ya maratuwa wedok ki mau. Maratuwa wedok wenyeh ngono kae. Iya. Ya dibelani anake wedok no. Piye? Bojoku ngono tetep belani. Jangan gitu, ini emang pilihanku. Yang penting dia enggak nyelingkuhi aku. Ku bahagia walau hanya dengan I love you. Cinta kita kan tetap bersatu. Walau dengan I love you, cinta kita tetap bersatu. Cah nom Wis ngomong belani. sapa? Anake wedok. Anake wedok cah nom. Maratuwa lanang mesti bengok-bengok bapake sing wedok ki mesti bengok-bengok. Bengok piye? Iya bener nduk, pancen kuwi pilihanmu. Penting seneng kowe iso guyang-guyu. Apa wareg mung mbok gawe I love you. Mantu ngono kuwi njaluk dipal pentong palu. Pentong palu cerewet terus. Bapake kok galak ra. Galak iki bapake galak. Ngono kuwi ya like tetep belani. Like tetep belani. Jane keluarga apa tanggonmu iki? Belani sing nom no. Cah nom Keluarga disia-sia. bosok belani iki lho. Ya tetep belani sing nom Pak Like kuwi belani. Masa Aja ngono Kang, mantu mbok dieman-eman, mbok menawa besoke entuk kamulyan, mbok sing sabar, didongakno sing tenanan, sing penting isih iso mangan. Kuwi sapa Sepenting nek cah nom isih iso mangan kuwi wis aman. mbae teko nyeneni ya mbae. Bae yo belani. Sing tuwa. Belani mangan wae. Ya. Kowe isih jaluk ra diwehi kok bangga celuk-celuk randang kerja wong lanang mung tengok pancen iki keluarga jaran. Sing guri kok ngarep gurine ya kudune ya tok apa tok. Enggak mungkin percel saiki ora tau misuh. Kudune ya tok Kang. Cok apa piye? Jadi ya tak. Lah wong lanang ra gelem nyambut gawe kok rabi Kuwi kocok. bae. Kuwi padene belani sing nom. Angga isih belani. Isih to. Sabar wae. Aja do mikir nelongso bocah enom. Aja mbok kongkon rekoso. Sing penting wong tuwa gelem ndongakno ben misuke uripe iso mulya. Ya wis. Sing penting wong tuwek gelem ndongakno kuwi cah enom kuwi Yes. ayem Kang. Wis ben wis. Kok wis ben piye to? Masa gak enek sing nganu belani neh. Mbae mati wis. Bae masa gak belani. Mati. Nganu ngarep tangga ngarep omah kae kan yo pen to. Iya, tangga ngarep omah pindah Kalimantan wis. RT masa ora enek RT ini. RT-ne minggat, RT-ne minggat. Hei, kebablasan. Kene ae. Gareng, kuwi gareng. Hei. Mas. Sampean warok apa gareng? Warok joget sing apik.
cocok cengelmu. Awakmu sing tuwek gak gelem ngalah karo sing nom. Lho lagune iki kene iki meh Batu, lagune iki Banyuwangi. Awakmu lu wong Banyuwangi nyanyi Banyuwangi wis biasa kudune nyanyekno sing nom-nom pacaran ning pinggir pantai, ning pinggir laut ngono kae lho. Burung. Batu ora nek laut nek Ya sambil melihat keindahan iki ki masyarakat kelurahan Ndi? Temas. Aku ning kene wis. Walah, Berarti iki wae wong lanang-lanang tok. lah kok iso? Temas ora ana tembak. Oh iya, Temas. Bener kelurahane wong lanang-lanang tok. Iki luar biasa. Awakmu wis kulino rene ya, Pak ya. Aku wilayah Temas iki wis Apal ya. ping pisan iki. Lah ngono kok ngene-ngene, ping 4 paling Iki lara apa kuwi kelapa panitia. Kepala panitia. Kepala panitia Mas Pak Edi Heeh. karo Sapa? anu Mas Lurah Iya. Boloplek. Bola plekmu kuwi Mas Lurah karo. Alah iki Mas pirang 11 RW nggih mriki nggih leres nggih. Apal aku. Apal. Lah, Berarti nyedulur karo piantun kene. putune Mbah Bener ya apal lah di wilayah kene masamu. Padane awakmu ae kok rumangsaku. Temas itu luar biasa. Aku sing tak apali RW 8 tok. Nganu ketua RW ini. Adi Susipto. Awakmu yo kenal ngono. Anake toncoku. Lah iya Bapak. Tapi luar biasa tepuk tangannya mana untuk masyarakat Temas. Iki kelurahan sing hebat. Hebat sekali Pak. Hebate apa? Iki lurah liyane rong enek percile akeh kene iki taun iki. Luar biasa. Tepuk tangan buat kelurahan Temas. Kayak mesti lurah-lurah ning kono. Oh, dengan percile omongane ra penak. Tapi ya ora apa-apa. Ora apa-apa iki desa atau kelurahan yang wajib dicontoh oleh kelurahan-kelurahan dan desa-desa lainnya Lain. di Batu. Umpamane nanggap percil rugi. Sing rugi sapa Pak? Aku Rumah saku nek ora nanggap rugi. Dora, ini namanya budaya, kita harus Budaya. bisa melestarikan. Betul sekali. Ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir pada malam hari ini didongak nele, Iya, sing panjang umure, Amin. sehat walafiat, Amin. rezekine barokah, Amin. sing duwe utang-utange lunas, Amin. sing utangi lali. Amin. Kowe banter dhewe ya, Bun. Yo banter no aku kan duwe utang awakmu 10. Wis anyar, lawas lambemu. Masa iso eling awak? Eleng aku utang lali ya to Kang. Ora mungkin lali. Aku akhir amin. Ora iso. Masyarakat kene luar biasa ya, Le. Luar biasa. Wah, delok sing delok akeh. Ket sore mang Sing jam piro? Jam 7 wis nglumpuk. Lah iya Sing delok akeh. Akeh. Sing guyu akeh. guyu kae. Sing nanggap arang-arang. Ora masalah. Yang penting iku ning kene ini untuk permulaan. Permulaan. Tapi kan iki mau wis enek omongan rasan-rasan teko mama. Ibu-ibu, kami ibu-ibu. Seneng, enek ngene iki seneng acarane. Ibu-ibu takono to, ora sewen Masa kabeh. wong sakmene mbane iki mung pengen roh gandenge percil. Percil kok ganteng wae. Iki lho kancaku iki lho. Percil ganteng napa elek? Elek. Lho, elek ngono lho. Titen ono kowe. Kowe sing sebelah kono Kang. Kono kan peteng sing rada Iki lho panjang kancaku sing ngene iki. Lah iki kancaku kok tulus-tulus kaya ngene iki. Iya, iya. Percil ganteng napa elek? Elek. Lho, Titen ono yu ayo. krungu we, krungu. Krungu kupingmu. Aku elek krungu kowe. Marem matimu. Lah ngono Dek, awakmu sombong. Sombong Pengen ngerti iblis. gantenge percil. Eh? Kayak pengen ngerti gantenge percil, wong nak ngerti Kang Percil liwat ki wis mesti bathuke no. Lambene njebek. Irunge nyepok. Duite akeh. Amin, mbok dongane amin. Kok mbok tambahi ta? Kok keblowo kowe. Mbok tambahi dhewe to. Tapi ya luar biasa sesuk sik acarane. Sik masih ada rangkaiannya lagi wayangan dari Heeh, iki acarane bersih desa. bersih desa. Ngresiki desane. Betul sekali. Kelurahane diresiki. Heeh. Sukertone ben do ilang. Iki malah nyembelih kebo. Wis adate kene juga untuk apa jenenge meningkatkan gusi-gusi para Gisi ndasmu. Ngeprok ndasmu iku. bener Gisi. Gisi meningkatkan gisi warga masyarakatnya. Iya, masyarakat kene Temas khususnya. Betul sekali. Ngene iki wajib Pak diuri-uri. Kudune awakmu ya nyonto ngono kuwi. Ning omah ulang tahun nyembelih kebo, anakmu ulang tahun nyembelih kebo, bojomu ulang tahun nyembelih kebo. Sip. Ya berarti Jadi aku warep. sadurunge kowe ngomongi aku kowe iki lakonono dhewe.
Kowe ngomongi wong isone nglakoni angel. Wong iki lumpuk-lumpuk ki angel. Mangan iwak pitik lho ngenteni pitik diplindes truk. Dia ngono kok lambemu ngomong rasa syukur luar biasa le. Syukuran niki masyarakat. Syukuran niki masyarakat sakmene mbiyane tumplek-blek kaya ngene iki. Niki nggih sing ningali masyarakat Temas niku sakmenten niki nggih Bu nggih. Masyarakat Temas tok. Niki gak enek sing teko jaba desa, jaba kelurahan gak enek. Oh, lah jaba Temas. Lho Ket, duduk wong Temas e. Lho, lurahmu kok nanggap dhewe no. Kok sampeyan iki wujud kerukunane masyarakat Temas karo tangga tiwa teneng. Sing penting rukun. Bersyukur tuh la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum in adzabil sadid. Alhamdulillah artine apa, Pak? Delok ana ning Google. Timbangan aku kleru wong iki unen-unen Jawa. Nyapa? Kuwi wis ngendikane. Nyapa? Lah awakmu kok iso ngomong ngono kok iso gak Lah kowe wong Jawa apa ora? Wong Jawa. Tegese Jawamu Jawa ndi? Ya Jawa kene to, Pak. Wong Jawa to budaya Jawa. Ngene iki berarti budaya Jawa. Heeh, kerukunan rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Cara Indonesiane bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Mesane rondo karo duda ora rapi nek karo masaku. Ngene iki kudune ya diuri-uri terus. Maju ke depan. Ya ndek maju. Ngaturne apa, piye carane masyarakat Temas ki ora stres bengi iki pokoke. Niki mangke dibuyare jam pinten? Kula manut jenengan. Jam pinten? Kula manut saestu. 11. Aja tekok wong wedok-wedok lambene wis gak kena diatur. Apa nek subuh kancane mlebu ambulan no. Ya takok bapak-bapak. Bapak-bapak nuwun sewu mangke di anu sing lanang ndi to, Pak? Lah kok wedok tok to kene masyarakat. Rah, masyarakat ku akeh wedoke ya, Rah. Ya ampun lho, lanange tuku parkir paling le. Ben motore ra ilang. Tapi ya luar biasa. Luar biasa. Wis pokoke aku manut lah Tinggo. Manut. Iya lah. Rampunge jam pinten Ibu-ibu? Hei, aja subuh. 11 kuat. 12 kuat. Jam 1 sampean kuat, Bu. Jam 3 sampean kuat. Wong wedoke ngono kuwi lho. Ning isor ramen kuat. Ora mikir sing lanang ning dhuwur petenteng. Sing lanang petentengan apa? Lah iki nyambut gawe cakeme sampe merotol. Awakmu wong lanang. Ya iyalah kono sing wedok. Menghibur kono ya. Ayo coba. Kene maju ke depan. Kowe ngomongne apa? Lah aku ngomongke ngene iki sing penting kuwi sebagai pemuda, ngene iki sing budaya. Kudune kuwi urip ben aman. Urip ayem kuwi sing penting duwe 150 ngono wis kena nggo cekelan. 150. Kowe lha mbadok kok. Sura-sura lho, Pak. Iki awak dhewe bersih desa. Sing penting awak dhewe duwe 150 kuwi nggo cekelan, kuwi wis aman kanggo sak umure hidup. Kok iso? 150 kanggo seumur hidup. Apa kuwi 150? 150. Cangkem lan tenggorokan disat, kringete ditus, wetenge diiket. Lho. Dadi awak dhewe kudu sregep tirakat. Mudeng ora tirakatan. Lho. Paling ndak ya melek bengi, poso ora mangan. Oh berarti melek bengi. Melek bengi karo ora mangan. Wah, emah. Lho. Awakmu wedi nek kena lara omah. Ya kena lara omah no. Pengen ben gak kena lara omah. Terus pindah kidul omah. Kebek kidul omah. Bangunane kaji ngono. Kebek tenan. Awakmu ya ngono. Budaya lho Pak, budayane awake dhewe kuwi akeh. Oh gitu ya. Heeh, budaya antri juga budaya, basa sing halus ki ya budaya, andap asor sopan santun ya budaya, hitung-hitungan Jawa ya budaya. Kowe berarti lak nuwun sewu, lak kowe ngomongne budaya itu penting. Heeh. Kowe ya kan sik enom. Iya. Umurmu pira? Umurku paling selikur. Selikur. Aku ora lagi lulus SMP. Rupa kok kloset selikur. Aku kaya kloset, awakmu kaya sapi teng. Berarti lurah iki nanggap WC no lene iki. Ya lambemu sok jeplak ae karo masaku. Coba umpamane kowe cah enom, nak nembang-nembang apa? Nembange cah enom ya sing apik to, Pak, sing lagi viral-viral iki. Suara rintik. Lagu lawas. Kuwi mbokku loro lahir lagu. Tapi nganane liwat ning TikTokku kok. Mesti lagu kuwi. Enek sing anyar, lagi in, paling masyarakat ini mbok ngerti mbok durung. Iki lagune cah enom saiki, mewakili aku. Iya, iya. Dreng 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 dreng. Saben dina. Ya ya lah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Kok nyanyi malah penek aku mau lali urung donga bismillah, Pak. Oke.
mewakili Iya, iki. iya. Heeh. Hati yang paling dalam kudune maca bismillah. Iyalah aja omong ae kowe iki nang nyanyi. Ngenteni to. Mosok rapi Bu. Nyanyi yo wis. Lah dong ngenteni lho, Pak. Saben dina tangi turuku jam 09.00 saben bengi nongkrong karo kanca-kanca bayanganku besok iso urip mulya mangan turu melu maratuwa. Tepuk tangannya mana? Lagu basa kok Lagu canom zaman saiki. Cek rene. Sound sip oke. Sik ta. Lagu koyo ngono kok iso ketemu tangan iki lho. Lho kuwi lagu Jajal tak tarungane. Sap. rungokno ta rungokno. Tarungane. Saben dina Iya. tangi turuku jam 09.00 saben bengi nongkrong karo kanca-kanca bayanganku besok iso urip mulya mangan turu melu maratuwa mangan turu melu apal kabeh lagune canem saiki Tamong. Lagu Aku lah duwe mantu ngono kuwi tas tangi tak gecek ndase ta. cocok karo Lah ora nyambut gawe tangi jam 09.00 ape mbadhok apa anakku. kuwi sesuai karo aku lho Pak lagune kancaku lho Pak Ya, lak ngono kuwi umpama nenek canom ngono nek aku kuwi. nyanyi ngono Mesti maratuwane mesti nyanyi ya. maratua Mesti ngene. Pancen bener kelakuanmu kuwi apik wong wis rapi ora gelem golek duwe kadung turu ora gelem diutik-utik mantu ngono kuwi mantu kaya kire berarti aku kaya kiri ya tenan ya dilokne tenan karo para tuamu dilokne tenan karo para tuamu apa enek ora nyambut gawe tangi jam maratua lanang apa wedok sing ngelokne ya marata wedok ki mau maratua wedok wenyeh ngono kae iya ya dibelani anake wedok no piye bojoku ngono tetep belani Jangan gitu, ini emang pilihanku. Yang penting dia enggak nyelingkuhi aku. Ku bahagia walau hanya dengan I love you. Cinta kita kan tetap bersatu. wis apa walau dengan I love you cinta kita tetap bersatu cah nom wis sing ngomong belani sapa anake wedok anake wedok cah nom maratuwa lanang mesti bengok-bengok bapake sing wedok ki mesti bengok-bengok Bengok piye? iya bener nduk pancen kuwi pilihanmu penting seneng kowe iso guyang-guyu apa wareg mung mbok gawe I love you mantu ngono kuwi njaluk dipal pentong palu cerewet terus bapake kok galak ireng galak iki bapake galak ngono ku ya like tetep belani like tetep belani jane keluarga apa tanggonmu iki belani sing nom no cah nom Lah, kok keluarga disia-sia bosok dibelani iki lho ya tetep belani sing nom Pak Like kuwi belani masa Aja ngono Kang, mantu mbok tiye maneman, mbok menawa keluarga besoke entuk kamulyan, mbok sing sabar, didongakno sing tenanan, sing penting isih iso mangan. kuwi sapa penting ne kanom iso mangan kuwi wis aman mbae teko nyeneni ya mbae bae yo belani belani sing tuwek belani mangan wae ya kowe isih jaluk ra diwehi kok bangga celuk-celuk randang kerja wong lanang mung tengok pancen iki keluarga jaran sing guri kok ngarep gurine ya kudune ya tok apa tok enggak mungkin percel saiki ora tau misuh kudune ya tok Kang cok apa piye jadi ya dan Lihat mau lanang ra gelem nyambut gawe rabi kuwi kocok. bae Bae. kuwi Pak D
adene belani sing nom. Mangke sik belani. Sik isih to. Sabar wae. Aja do mikir nelongso bocah enom. Aja mbok kongkon rekoso. Sing penting wong tuwa gelem ndongakno ben misuke uripe iso mulya. Ya wis. Sing penting wong tuwek gelem ndongakno kuwi cah enom kuwi ayem kan. Wis ben bene wis. Lho kok wis ben piye to? Masa gak enek sing nganu belani neh. Mbae mati wis. Bae masa gak belani. Mati. Nganu ngarep tangga ngarep omah kae kan yo open to. Iya, tangga ngarep omah pindah Kalimantan wis. RT masa ora enek RT-ne. RT-ne minggat. Lah kuwi anu moden apa ora? Modene ngurusi MBG wis ora. Nah, masa ora enek tangga sekitar sing gelem Ora enek tanggane. Buyut. Wong keluarga bosok urip dhewe kuwi ketahe. Lah kowe iki apa enek keluarga iso teruntun lho masamu. Lah iki terusne 3 dina ora entekno. Lah malah bela-belonan Wis ora enek bela-belonan lho keluarga kowe wis entek sing tuwek. mati. Wis ora usah nyanyi ngono. Guru-gurune mosok tau sekolah apa ora to kuwi? Gurune pensiun. Anu kuwi mosok gak duwe sing tuwek neh sing bela. Ora enek tuwek diobat karo marantune diobat to kesan to. Kok wis to Kang? Jarene njaluk lagu sing viral. Wis ora. Viral iki maksudnya dudu sing ngono kuwi contoh kaya Mbak Probo. Lagu apa? Coba Prop ngadeg Prop. Kok kono ae. Kok kono. Lah iki lho contoh lagu kaya Probo. Masih bocahe bunder kaya endok. Lho ya sampean iki masuk kaya endok. Piuh entute ambune ra enak Bu, sumpah. Iki kaya kentang nak didang sak jam ngono kae Pak. Modu. Iya, Tio. Aku ra ngemis. Wis ngerti wong awakmu nyanyi nyinden kok ora ngemis, heeh. Nembang. Ya omongi. Kowe jangan. Lah kono lagi mangap ngene. Aku ora ngemis. Wis ngerti nak kono nembang dadi sinden mosok ngemis. Aku ra ngemis ning atiku miris. Jare rasane kowe wis ana gantine. Kamong Suarane penak, Dak. aku isih sayang. Tresnaku ora bakal ilang. Suara iki karep ngene iki. Modele awake kaya ngono suarane po enak ya Pak ya. Lah diomongi aja mbok delok casinge. Oh, dadi Telok didelok barang, apane? coba Delok barang. Kuwi urung sing liyane. Mari ngene kowe nyanyi karo aku ngono. Mari ngono sadurunge niki wae wonten pamundutan saking Bulurah. Menika nyuwun sinden wanita Rainaga. Nanti niki kula dalaken sekedap balik. Wis sinden apa Coba ulo? pelok barang. MBG Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lin. Kok ya iso dimodel nganggo gamelan? Iki apa-apa iso. Apa-apa kok iso lho kok. Aku gumun. Elo le le la lo le lo le la lo la le. Ada ada? Iya. Ya ora. Pelok. Sambil yang permintaan Bulurah Iya, diiringi ini. Oke, ayo. Hadir pada malam hari ini untuk Anda semuanya, sinden ini sangat fenomenal. Kemarin sinden ini nyolong sepeda motor. Kemarin sinden ini masuk di televisi. Oh, masuk di televisi Karena dia menghamili sapi. ya gak masuk audisi. Audisi dangdut tempura, ibu-ibu. Pantura bersama sosis terdekat. Langsung kita tampilkan artis yang sangat luar biasa, fenomenal di Jawa Timur. Kemarin diuber-uber sama Satpol PP, ibu-ibu. Ana penyanyi kok iso diuber-uber Satpol PP. Diuber. Yuk, satu persembahan terspesial buat panjenengan semuanya, warga masyarakat Temas dan sekitarnya. Nggak mau itu kalau MC itu. Nggak Ini mau. ada khusus sendiri. Oh iya. Budale sinden viral. Apa rek? Oh, jalur. Ini lagu anak-anak, Pak.
Penyukur apa? Rambut. Oh, rambut. Lan kantonge Doraemon kan akeh. Awakmu ngerti to ora to jane lagu iki mau? Lho, lah ini aku Sinden metu yang kan diringi sangat penak. viral, sinden yang fenomenal bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Sinden anakan kadal. Sorry. Koyo sandal. La. Wanita istimewa Rai aku aspal. Anjen aku turunane Angling Darmo, Mas. Agak maju ke depan dong, Dek. Ya ampun, madhep ora, Dok. Iki lho opo? Ya iki lho. Apa to, Pak? Bokong kotak. masalah yo lagi Iso jendul kaya tumor. Mau ning mburi kenceng lho, Mas. lah kok iso kaya ngono kuwi? Kademen kita anu terus wungkul dadi es batu. Adik, Iya, Mas. namanya siapa? Asli dari mana? Mohon maaf kalau AA boleh tahu. Boleh perkenalan buat masyarakat Temas dan sekitarnya Ya, yang hadir sebelum di saya sini? perkenalan, Ya. saya sapa dulu masyarakat Oke. Temas ini ya, Mas Ya. ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Karu, ya ampun. Temas Kono sae ora kowe sing sae kok. Temas sae, bantu sae Sedaya sedoyo sae. Oh, alah kono sing ngomong saya. Ya. Aku terus ngomong apa? Kowe ngomong apa lho? Ngomong sapa? Edi Sokek. Masa gak apa-apa ini? Lha dia kowe kok Temas kok. Diteke. Soke. Sapa? Sokek tutup kayak goblok. Ben kondang lho, Mas. Temas. Temas, Sae. Batu, Sae. Malang, Singosari. Lah kok mbok sebut awakmu ki kernet apa piye kok? Kok Batu Malang Singosari Ini. rumasane. Temas. Sae. Batu. Sae. Sedaya. Sae. Sedaya. Kayak ngono. Sedaya. Oke. Nadane Temas, sae. Batu, Sae. Sedoso, Sedaya. Sedaya. Sedaya, Ya sing semangat to, sedaya. Sedaya. Kalemen kuwi. Luar biasa sekali, Mas. Biasa Mas aku ya biasa. Mas iki malam hari ini tuh istimewa. Istimewa nang ndi ora nang ndoke kok. Maksudnya iki malam hari ini tuh malam yang berbahagia. Bahagia sapa? Sing sapa sing bahagia? Mas iki masyarakat Temas. Ya lah masyarakat Temas Wis ngerti nek bahagia. bahagia ket mang sore ning kene mau lungguh sore ngenteni, wisan. ya bahagia no sedekah bumi. Maksudnya wong ki nglumpuk ning kene iki lho, Mas. Lho prei meteng lah nglumpuk. Piye to nek omong ki? Piye to? Piye? Mas Mbak Lurah. nyapa? Lurah nyapa? Mas Lurah Adit. Adik. Kuwi lah duwe gawe Ya. selamatan Kelurahan Temas. Ya. Sing kaping 172. Heeh. Kuwi nglumpukne masyarakat. Ya wis ngerti lho. Masyarakat lumpuk dhewe. Kok dhewe. Mas iki wong ki padha teko rene kabeh lho, Mas. Ya wis ngerti Lho wis delok ngerti campur sari. ya campur sari yo. Maksudnya ngene lho, Mas. Piye? Piye? Ya ampun. Masyarakat Temas ki lah sae. Sae. Batu. Batu ya sae. Sae. Sedaya Sae. iya to. Terus Ki kabeh ki Kiliti sae napa sae? sae monggo Lho, lho. dibidalaken. perasaanmu sae apa sae? Sae tok. Nun sewu nduk. Iya, iya, Mas. Iki ning Temas. Temas. Apal apa ora? Yo apal to awake dhewe iki Batu mubeng. Endi ae? Temas, Ya terus. Temas. Iya. Heeh. Terus Temas. Terus Temas. Kok Temas kabeh ya? Temas Ya kabeh. maksudnya sing tak apali Temas tok. Masalah sing nanggap kuwi desa. Temas. Iya. Mulane iki ini sebagai kelurahan percontohan yang Percontohan. ada Kota Batu. Kok ngerti? Mergo gelem. Kok paham? Mergo ngomongin ora banter. Lah kan yo iki takon ngono lho ketakon karo dirimu Iya, jarene iya. awakmu wis apal karo Batu ning kene. Ya apal to Batu ya kulino mubeng kok iso. Mubeng dia. Mubeng alun-alun kuwi. Temas ki lho. Temas luar biasa. TEMAS arti T-ne apa nduk Cayu? Tetap menjadi kelurahan yang terbaik di Kota Batu. Luar biasa tepuk tangan. Enak.
Enak. Ya. Enak piye? Masyarakat Temes tuh dienakne bengi iki Oh, iya. ditanggapne guyon maton Campur sari M. mula saka kuwi Iya. kudu didukung program-programe Mas Lurah Adit ben Kelurahan Temas iso dadi kelurahan sing terbaik ning Kota Batu. Amin. Bar MB. Kok B kok. Bar MBG terus A. ayo toh Ya, oke. tetep lestarikan budaya tradisional. S. Adem Mas. Maksudnya artine S Lah, padha S. karo T kuwi mau lho. S. Sopo ae? Sing Sing kadasen, Sopo ae? sing panunen. Ndang rene yo. Tak. Tambani. S iki apa? S. S iki lho. Semangat gotong royong membangun Kelurahan Temas. Kota Batu B A T U. B. B. B apa ya? Bersama Bapak Wali Kota menjadikan Batu sebagai kota yang istimewa. Luar biasa. Ayo toh. Liyane kuwi mosok Aku ayo. Liyane kuwi mosok amanah ya iso to. Amanah, Ya. Fatonah, Alah nyapo kok iso patona bareng. Fatimah. Kok iso patona. Amanah patona kita. Maksudnya ini pemimpin yang amanah. Iya. Memimpin masyarakat Batu. Batu T. Tetap tangguh Iya bener. menjalani segala apapun. Untuk itu Apa nih? Untuk itu makanya kita harus tetap melestarikan Adit. Adit. Ayo to. Liyane ki ora enak to. Liyane ayo to ora enak to. Adit barangnya dia. iya no. Adit. Amanah. Wes gak aku liyane. Arif dan bijaksana. Bener. Sebagai D. dedikasinya sangat tinggi untuk kemakmuran. I. Insya Allah menjadi pemimpin yang amanah. T. Tetap Agar karo T kok mesti tetep karo. tekun dalam beribadah. Ya, Edi. Edi. Enak ngono to. Duduk. Ekonomi sangat mumpuni. Ya. Karena beliau adalah mantan lurah. Ya. D. Dedi Condakmu. D iki apa? D. Dia adalah Oh iya. pria Iya, yang iya. sangat bijaksana. I. Ye po i. Yes, ya ora apa-apa. Ye. Iya ora apa-apa. Zazu. Masa tekan jayu bareng kok pacar. Tonggone Pak Edi. Oh iya. Son. Son bareng Mas. Iya no. S O U N D. S. S. Suara apik lan ora apik tergantung sing nanggap. O. Ora mungkin larang nek kowe ngerti regane son. U. Untuk itu nanggap son. N. Narimo ing pandut. D. Diamput kowe. Aku golek kata-katae lho bingung. Masa nesu lho. Tidak boleh. Nembang ya, Nduk. 172. 172. Satu Artine Nduk Cahayu nyawiji menjadi satu antara Mbah Mas Lurah dan juga warga masyarakat Mas. luar biasa. 7. Tujuannya yaitu untuk mensejahterakan masyarakat Kelurahan Temas. Dua. Dua itu artinya dua. Iya. Dua. Itu nyanyi tak. Masyarakat Temas, ayo podo mangan kacang dua kelinci. Ya wis. Nang donya kuwi enek loro. Enek apik Awan ana apa elek. Ora Sing apik digawe, sing elek dibuang. Biasa. Buang, iya. Biasa. Ya nembang ya. Oke. Nembang apa Nduk Cahayu nembangi? Manut Mas. Sing apik lho ya. Sing apik. Dia ngenane kelaru terus lho kowe ning Medion ndek iki. Nah, Ora wis wingi latihan aku mulai kok Ya. Medion wis latihan aku. nang iso lagu-lagu Ya sing viral aku iki. anu yogi. Anu karo bojone sampean iku Yoga. Yogi. Lek lanang yoga wedok yogi. Nadane Nduk, nadane. Lagune apa? Oke. Lagune apa? Sing anu Mau lagu memberikan lagu apa? Ambiar aja. Ambiar. Oke. Judulnya apa? Judulnya Masuk Angin. Ono ya. Lagune Deni Caknan Masuk Angin kuwi lho.
Segara angin. Masuk angin yang ngentut terus nang kowe akhir. Apa? Segara angin. Ombak gede. Itu kuwi. Apa tenan kuwi lho. Iya iya. Ning taman kuwi lho. Kuwi lho. Tolak angin. Iya. Nadane Mas coba Mas. Negara angin. Kowe kok lak iso. Iya. Iki kok lak njaluk, iki kok acarane kan rada diolor. Heeh. Awake dhewe kan rada suwi. Iki diolor. Diolor. Kok dadi ndasmu diolor rono. Maksud iki acarane nyapa tekan dasku barang. Ora, mesti acarane diolor. Nek awakmu pancen apik tenan, negara angin apik tenan. Engko ora. Engko apik ditumbas kalih Mas Lurah. Mas Adit? Dinggo apa, Mas? Citaan molen. Kowe engko. Tenan kuwi. Tenan. Sing nggo citakan sing ndi, Mas? Ndak. Tak siapin sih. Ayo to, digorangin lah. Dak. Aja ngono. Yo, penyanyi kita akan Aja menyanyikan. ngedeg-ngedeg itu, Enggak, yo. Mas aku. Ya aku kan koyo MC nisi ngono lho, Pak. Kene iki ora ngerti penyanyi niki jantung lemah. Lemah jantung. Wis jane apa to kowe iki? Kowe iki lagu apa kok iso? Lah iya kuwi lho. Iya, tak cepet. Tak Tak rewangi. nanonen Iya aku. Iki mau wegah lagune. nadamu yo cucu kuwi. Aku ora roe. Lagu segorangin iki aku ora ro kok. Tak tempuh 11.930 Iki apa to jane asline? Kuwi nyanyi apa to kowe iki? beras. Tak tempuh 11.000 kilometer. Meter nyusul awakmu. Nah, Keren Mas. iya iya. Janjine piye? Iso ora? Masalah. Mari aku mbok ganggu. Ternyata. Nyapa kok ternyata? Lah kuwi ngono. Ternyata LDR pahit Bisa lho. tak seindah kembang tulip neng Taman. goblokmu. Goblokmu dhewe iki. Ngacok dasmu Lagune goblok piye? kancane. Piye? Lah ya Lagu piye? ternyata LDR pahit tenan. Ora seindah kembang tulip neng taman. Piye kok Malang? Goblokku. Lah ya Goblok. Wah ngono. nyapa goblokmu lho Mas aku. Anu lho, aja ngono kuwi lho sing wong apal lho. Sing apal itu Wong Mas. apal. Oke oke. Sing apal-apal. Neng kuwi lho lagune. Ya, Neng kutha so. kok ngawur kowe. Lah iki nyontoni mbok ning tok. Kowe mesti ladem ngawur kowe enggak aku. Aku mau adem-adem kan anu ditambani penak ta Mas. Tambani tak ombeni tolak angin. Masa? Wah, angine tak tolak. Lah kok dhek sik ngenteni aku di WA-ni terus Mas. Kuwi angin apa dep kolektor? Kuwi angin apa dep letter. Mbah aku iso Nadane diteni iki. Mayor. Yo. Lu kenal Veronica ko. Op. Kowe kok rasa ngene-ngene. Lah kan yo anu to Mas. Jazz pop anu. Kira. Yo sing kompak, Ah. apa gerak yo sing kompak. Gerak dan lagu. Lu kenal Veronica ko. Veronica yang omstrom buat Nano Naniko. Om yang biasa tambal jalan lobang tuko. Jalan Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Yo. Bukan yang itu. Aku serong wulan lho ngene iki Mas. bukan Gak yang itu. apal-apal, Tapi ya. Mama Maria pun suami. Nak kasih kenal saya dan Veronica dulu.
Setiap mama Suka laki-laki bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat. Bahasa Inggris. Temas. Oh iya. Bahasa Inggris ya. Bluetooth di Awakmu gak Nyanyi koyo aku. Iki lho. Karakter. Karakter. Kowe iki lak nyanyi. Dadi Ya. koyo sing tampil. Ayo, kowe. Nyapa tekan ade lumut lho. Lah ini nyebloke kono nih Mas. Iki lho mau lho. Ah, yuk. Coba. 1, 2, 3, 4. Iya, ya, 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 ya. Iya. Hua. Cuk. Iya, ya, ya. Iya, iya. Ya kuwi enek penyanyi kesetrum cangkeme ya kuwi Mas. Rumah saku mik iki ora nyetrem lho. Lah kok geder-geder nyapa kuwi? Iki ki ora ki anu apa ki making vokal making kontrolis. Oh, teknik miking. Kontrolis ki ya dulure Ujud Lis nek iki. Kuwi kolis. Goblok. Kowe kolis. Balik-balik aja rusuhi aku kowe. Oh, miking kuwi. Cuk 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 cuk. So. Waduh. Satu satu. Satu cuek baru malu. Aduh ade ini. Abangnya raju dia. Sendu sendu. Cuek baru malu. Aduh ade ini. Mau juga bang yang rayu. Iya. Hey. Oh! Iya. Contoh itu kali koyo ngono kuwi. Lho, Masa ya isih ngefek. Koyo ngepek. Nyanyi barang ayo. Nah, versi apa kuwi mau? Rock. Versi rocker. Nek aku nyanyi statue yo versi kae to, Pak. Versi Arabian, versi halus, awakmu versi kasar. bismillah. Ndonga terus aja. Ben selamat to. Down those days, you Asik. Bisa ora duwe versi ora? Awakmu ki yo kearapen. Lah kono rocker aku. Aku sing halus ya Mas. Iya, iya, iya. Versi campur sari. Iya. Statue to? Sendu. Statue sing ayu dhewe. Katingan tindak bae orang pas setecu. Awakmu malah Jare halus. Halus. Lah nduk Prabu. Kowe mari ngono ning kene. Nyapa? Yo mari Prabu. Silakan. Prabu yo iso muni to Mas. Iso. ya iso duwe karakter kok. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Versi mana itu? Mosok nek Madura. Oh, versi Madura. Bisa ya, Tretan Prabu? Dibi, Bisa. Tretan Dibi, Temas Tretan Dibi. Retan muslim pancen anu. Retan muslim iki TikTok. Lah iya. Grup kuwi. Madura sampean. Sampean Madura. Dura. Ban bisa mon sekoni-sekoni ban. Lah kok sampe Madura? Retan bedi kok bedun. Ngomong apa to? Dura. Oh, iso omong Dura ya, Pak ya? Bener pelak bedi kok. Pen Madura ta? Eta.
Kuwi Malang. Kuwi artine apa to Kang sing mbok omongna kuwi mau? Aku yang ngawur. Ngawur deh, ngawur. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue, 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 statue. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Lho rungono. Tretan sada jeder maka pasti beres. Aduh, ono tanpa dijejer-jejer Bapak Lurah, ayo ndang nyawer. Aduh. Kene apa, Cong? Kena telak, Dik. Paling gak yo melu parian. Eneng pari ning pinggir sumur, Bapak Edi panjang umur. Aja un Gak, lho, gak, aja gak. un. Mudun. Buah pir dituku Pak Lurah. Gawa apa ora? Sedaya sing hadir mugi angsal barokah. Aduh. Ya. Ayo, mbok blesek sing pernah. Nyanyi sing tenan. Iwak mas, Lah. iwak lele. Yo entek iwak mase dibadhok iwak lele. Parian lho. Parian Oh, goblok. parian. Iwak mas, iwak lele. Temas. Lir saalir. Lir saalir, alir alir kum. Lir saalir. Hop. Dumon anjelik. Aduh nyaman ongku lirasa Jurus apa mas? Antar sempak Jurus apa gimana? Temas bergoyang. sake Awamu? Jurus? Jurus naga terbang. Jajal piye? Jegempeng degireng lake kontak benter nyarena bese leresa alir leresa alir leresa Naga terbang. Kowe jurus apa? Gajah turu. Gajah turu. Hoi! Alir. Tepuk tangan. Gajah turu lah kok kayang kowe lho. Lah tak gajah turu. Iya, Gajah nek telalene ndi? cilik mas. Kayak rata ketokne telale itu. Iki jalukane Pamundutane. panitia. Iya. Kita acara ini Untuk melestarikan diterusne. budaya ta. Iya, melestarikan budaya dadi ben eroh Hah. budayane dhewe iki apa. Guyon maton iki ora mung lagu-lagu, ora mung Ora mung tarian. dagelan. Nah, ora Iki mung kok dagelan. aku dalang, Dalang, sindene kowe. aku nyinden mas. Iya no. Kowe sing Aku pemain. pemain. Oke. Iki kok tak jukokne pemain-pemain legend. Legend. Dadi ketoprak siswa budaya. Bisa. Weh. Terus ludruk siswa budaya. Iya, terus. Terus janger siswa budaya. Kok siswa budaya. Liyane gak enek, Mas.
Ya nek kuwi Oke, aku tak dandan Wes, karo dandan. arek-arek sing ning jero. kowe dadi sinden iso apa ora? Ya Aku iso ta, Mas. sutradara. Iso tenan. Aku sapa tak sindeni. Ora iso tak pancal. Kostume ning ndi, Pak? Pokoke sesuai kostum ngono ya. TKO Satpol PP. Banser kostum ning kono. Iki ceritane apa ki katentreman. Katentreman. Rukun lan katentreman. Oke. Selindro. Lho, lha kok nyapa? Jare penali latar. Duduk kuwi ngok pengok. Sinden. Sinden. Oke, oke. Ya, jajal. Jaritane. Tung tung tung. Dlang. Nyanyine iki lho. Jare palaran. Ceritane tung tung tung. Dlang. Lang. Oh iya ya. Tok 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 tok. Ngono lho goblok. Ceritane Nyapa? mbok ora ngageti kancane ora iso to, Mas. Lah yo ge keprak dalang kok sesuk Mbok enek wayang. alon-alon ora iso. Sesuk enek wayang. Dadi beda-beda. Sesuk Dian. Dian, Dian sapa, Mas? Dian Temi. Ora sambo kaya temi. Lah sapa? Kowe saiki ngawur, ndak gagelmu susu ngawur. Ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka Diraja Ratu Buta arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut. Anoman cancut Tumandang. mandang mandang Satemati. satemati kowo malah ngimpi to Mas. Bener ta? Sakjroning lakon ana salah sawijining dina. Mbok delok karepmu ora ya karepmu. Masalahe lakone pokoke penting iso guyu. Geger ana ing tanah Lambangan. Sapa sejatine sing geger? Geger. Sik tak dodok sik. Iki main Mas. Ndi sik. Lampune urupno, Mas. Lampune urupno, Mas. Mas. Lampune urupno. Kowe nyak dadi opo kene? Apa apa Mas? Siapa? Oh, Pian. Iki sapa? Gendeng. Saya kula pemain geger-geger, lah kok benane kabel. Mbok omong ini kadung kaget. Omongo. Wis nek, Bro. Wis, Dajal sik ngono. jamane sik. Wis. Wis. Mbok omong-omong metu e. Ya. Siap. Siap, Mas. Kowe iki lho nyapa? Lah nek apa dalang yo mutah iki lho. Dalang yo ngene iki biasa. Ayon kinelar amba bercarita. Api yo, garapane api yo. Kowe kok iso ndeni apa? Apa suci
iki dina apa? Iki dina Senin, Mas. Senin. Senin senenge ning tengahe tanen. Selasa senenge ning tengahe kloso. Rebo rebutan pengin bobok. Kemis kemulan karo mengkis-mengkis. Jumat sing lanang jembalian sing wedok jepat. Sabtu tarat usap randang metu. Minggu kuwi libur. Masa minggu libur iki lho. Tanggal abang. Tek nih. Ceritane pokoke kabeh penting iso guyu. Tentreme kawula, tentreme masyarakat. Apa to ceritane? Delon dhewe lara percaya. 자잘리도 흔도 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 Kebablasan. Kene ae. Gareng, kuwi gareng. Mas. Sampean warok apa gareng? Warok joget sing apik. Barono. Hah? Woi. Sing gagah, Mas. Kakak Mas. Ayo, kita senam pagi, ibu-ibu, ayo. Wong edan. Lah nyamuk malah senam iki lho. Mas. Up. Nek aerobik isu. Ngene. Kowe diluk det cerita, wis cerita. Angel men to Mas jogetane pemain iki, Mas. Cerita. Op. Ceritane piye, Mas? Ya ampun. Sama jebul ngono kuwi ta? Ya ampun, masa ora ngerti to, Mas. Aku kan joget to, Mas. Hei! Dang. Op. Mas, Dalam. kan wis kulino dapur. Warok lho, Mas. Warok, Mas. Jogetan sing apik. Aku ibu-ibu PKK. Gak, Ibu kakak kok kowe iki dandani, warok kowe iso iki warok kereng. Warok kereng. Yo, Nah, masalahnya nih. Bocah-bocah kok padha mlayu kabeh. Heeh. Tak enteni malah ninggal. Kabeh iki kereng nyok. Kabeh iki kereng ora terus ninggal. Sing dadi warok aku apa kowe? Kowe warok RW 8 kowe gitu. ngene lho, Mas. Padi Sucipto. Warok iki sing keren. Aduh, yo. Matane. Loh, asli to, Mas? Asli. Oh, Mas aku tempelan nih. Hei, cawet-cawet, kamu kemana sih kok aku mau tinggal? Sebab bayi kurang ajar. Cuk. Ki lakone apa to, Mas? Aku bingung aku. Siapa? Ngrasani aku. Sing ngrasani iki lho sapa? Ora ngrasani. Budek aku cek. Budek ya, Budak melu toprak. melok toprak. Cah, Kok budek-budek kene wong? Budek-budek kene wong. Aku malu mangan sego gudeg ngarepan iki lho. Enak. Enak to. Keri. Kupinge bosok. bosok. Yo. Ora apa-apa. Nikota wau lampahipun warok sura gento. Budal ana ing Jawa Timur. Sapa to sing Amit. Mas, gak ngremong to, Mas? duduk aja mbok teko isik iki ben cerita. Oh, iki pemain to, Mas? Mbok iya kan. Ah tadi apa, Pak? Aduh,
gobluwak. Lah Kok ora Ya kowe kene kok nek jelas. tulisane kowe dadi apa lah ya rata dhuwit, Dik. lali. Ya ampun. Jenengmu sapa? Oh iki. Sigit Dapuk Naga. Kalau buntute gak kok buntut. Kuwi iki Dapuk Jawa Timur, Jawa Timur. Lodro. Oh, reng Madura. Iya, Madura. Engko kang aran Sumping Penatas. Lancur keng Madura Sampang kakek nah. Iki basa apa iki? Madura, Mas. Israel. Wong wis basa Madura kaya takok iki lho. Israel, Pak. Mosok Israel basane ngono. Iya, Cuk. Ya wis aku manut pemainnya aku. Aku mulai lho aku. Ya kagak ojo. Ayo. Cangkemmu. Kacau. Ndindi mercon iku lodro ki yo ngarep kok au ngono iku kere ta. Lah cari Israel e. Mbak, Kok yo au. iki serius lho, Mbak. Iki Ora kenceng sang lho. ganggu. Iya cepetan Mbak. Apik-apik Madura kok. Eh. Mas terus nih, Mas. Ayo. Aku nang kene goreki sing Tak baca ndasmu lho. dur matamu. Ayo. Sabar, Mas. Ayo terus. Wong kene wis kenceng kok dardor. Pancen anake wong edan. Kok nek melok lodok armada rono Dik ojo nang kene. Iya. Ayo, Dik. Ki koreng Madura kakek nang goleki kang aran arek wedok kang jenenge Roro Mangli. Reng Madura timbang isin ana sembonyane daging tak meletulang tautang tempang tulus aku mate song sing acung. Wah, apik. Ceritane Madura kok. Madurane apik. Sopo sejatine sing digoleki Balapura? Heh. Mas, kok anek toprak barang? Lah sampean iki lho piye to sutradharane iki sampean lho. Aku manut saja. Lah mosok dura cetok. Lah mau ngarep mau Ponorogo. Oh iya balik. Mas, Madura. toprak. Nggih. Monggo. Iki mak lampir apa ta? Tumenggung Tumenggung. Wiraguna. Oh alah. Sapa sing ora kenal karo Tumenggung Wiraguna? Heh? Kabeh. Kabeh lho ora kenal. Kabeh ra kenal. Kenalno. Aja gelem, Mbak. Kenalno. aja gelem. Aku Wiraguna. Kowe iki rene iki lho pemain nyapa. Lah jare gurung kenal Aja gelem, Mbak, aku gampang balesi WA, aja gelem. Wiraguna ayo. Kabeh wargaku wis manut karo Tumenggung Wiraguna. Siji sing durung manut. Sapa lek? Roro Jonggrang. Dudu kuwi. Sapa? Ana siji. Sapa? Sopo, Mang? Jangkrik. Roro Mendut. Roro Mendut. Roro Mendut sing gurung. Iki cerita apa to, Pak? Sing ngerti lho ya sapa. Kok murat manget. Jangkrik. Duk, Ya wis. Roro Mendut manut to karo pun Kakang. Bapang. Dina iki, Duk. Bapang. Pak, ceritane apa to, Pak? Ora ngerti ya. Yo. Roro Mendut digoleki marang Tumenggung Wiraguna. Piye to ceritane si Roro Mendut? Piye to ceritane si Iki opo Mas? Lah masa teko Bali wae. Dirok. Taket. Tanak. Doyan. Dayun. Doyan dasmu.
Lho. Sentem ta iki? Saiki melu toprak kene. Layar atau ketok. Aku wis dibonsowi lho melu toprak kene rumah samu siswa budaya rumah. Iki cerita goblok coba. Lah kaya kancaku Mas. Mas aku aja roh. Iki sapa kaya tempat sampah iki Dayun? Sinden. Oh sinden. Menika tuyul second. Kono-kono tak aturi angkrem Dayun. Angkrem pitik apa piye kok angkrem. Pak sampean sinten? Heh, Sampean sapa? Joni. Joni. Macak ngene oret-oretan ngene ya menak jingga. Lho, iki piye to, Pak? Lho sampean goleki sapa? Aku goleki kencana soklat. Lho, wungu. Hah? Apa wis dicet? Dicet, Oh iya. dipilok. Panjen Valentine Pak, ganti coklat. Dayun. Dawuh lurahe. Dayun, yun. Dawuh. Woh. Kenek dibom. Godhong waru bolong-bolong. Garwa ayu bolong-bolong, anu moblong-moblong. Mablong. Aku saiki wis dadi ratu. Ratuku. Ratune rayap. Eling nalikane aku Joko Dayun. Apa tahu? Wis mbiyen ping 3 Jokone. Ingsun sinebut Joko Lebaran. Joko Bodho. Joko sapa? Sampe Joko Joko Umbaran. Joko Umbaran. Nanging wis diwisuda ana ing Brang Wetan, belang-belangan. Blambangan. Aku kok salah tok to, Jin. Wis salah tok kuwi. Lambene sampean kuwi lho. Blambangan. Jejuluk Adipati Urubisma menak jingga goleki kencana wungu Dayun. Wesi kuning kundi Dayun. Menika kodho wesi kuninge lurahe. Aku wana lho. Iki ketoke mau kesalahan iki jelas. Duh. Iki sing wong Madura mau godho wesi kuning sampean dikilokne, Pak. Jelas ki mau Madura mau. Lah sing ngono, Pak. Jingga gagahe kaya ngene godhone mung sak mini. Sampeyan apa goleki sapa, Jing? Niku nggih syarat lurahe. Heh? Nggih syarat. Oh miniatur. Miniatur godho wesi kuning. Godho wesi kuning miniatur. Heeh. Pikirku lak sontok. Godho wesi kuning karo pedang supaya ana wis mbok gawa Dayun. Nggih lurahe. Iya wis kono hang enak ya lho nggo Yayun. Mau wis habis. Bosone sampean dialoge iki yo nek Jawa-Jawa. Jawa. Nyapa malah osing sampean. Lah aku wong Banyuwangi ya. Iya ya aku. Blambangan Banyuwangi. Oke. Ayo goleki kencana wungu Dayun nang Gunung Kawi. Ini nyapa tekan Gunung Kawi. Menawa kencana wungu golek Ora ning kono. Ora. Pahit. Mojopahit. Ayo berangkat. Rek. Ora usah tabuhi tak tabuhi dhewe. Nong ning wis ora usah tabuhi. Umume ya ditabuhi no Wis lurahe. aku tak ngojek kae. Nong. Wah, apike cangkem. Apa. Kowe golek pemain bosok kabeh kon ndi? Aku bisane melu toprak kene, Mas. Ya apa? Wis ora jelas kabeh. Ya mau ceritane nek minak jinggo ketemu toprak. Lah iya sing awal mau lho. Warok, ketara, Ketemu Dura. bro. Lah kok terus minak jingga. Lah iya, urusane karo toprak mau lho apa? Ya wis ben diterusna, terus. Ora mendut. Lampahe ana ing alun-alun. Mas. Ki padha nendi to kanca-kancaku ki mau? Mbak, sampean ora pendut. Senes. Dudu ki. Siwete si As. Asu. Asu. Biasanya si Lut asitan. Ya. Si As. Sampean ora pendut, Mbak. Senes, Mas. Kencana wungu. Senes. Iki sapa neh iki engko? Sampean iki lho sapa? Mbak. Sapa? Gitu kok. Lho, iki piye iki bisa iki? Lho bisa Aku ya udah ngerti loh, Mas. Aku ki sapa?
Delok tulisane tadi. Jenenge sampean sapa? Ora roh aku. Sampean jenenge sapa? Almira. Almira dapokane naga. Apa naga ae. Lah tulisane Apa naga iki ae. Apa naga. Delok kelanjutane piye aku ya ora ngerti. Iki ceritane apa aku ya ora mudeng. Delokon dhewe lor. Iki ceritane piye? Iki bojone endi bojone kok ora nek kabeh iki. Alah. Senang selo. Amit. Aduh dek wong ayu. Roro kabeh. Roro kabeh ndasmu. Dadi impus no. nyeluk sapa sampean? Wong iki Sapa jenenge? Roro kabeh. Ya impus goblok. Jenenge sampean delok. Sama. Delok. Sama. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Jenenge sapa? Roro kabeh. Dadi apa? Naga. Galu. Serius? Ndak. Serius. Iki kok kabeh Serius ae. kabeh dapane naga iki lodruk ta Jurassic Park. Ayo. Sampean sapa to, Mas? Wong ayu rini yo, Dik. Nganu to ambek aku, Dik. Mah, aku mah. Emmo iso gak iso kon kudu rapi ambek aku nganu ambek aku. Lah, Garwane kok gak Sun, kok? Roro Mendut. Sapa iki? Wong denok, wong ayu, bojoku Roro. Gas Aku tuh Roro Mendut. biasa lho, gas ora. Bojoku. Lagi duduk Roro Mendut ae. Iki Roro Mendut. Kowe golek sapa? Roro, Kabeh. heeh. Kowe golek sapa? Roro Mendut. Iki dadi apa? Iki dadi apa? Aku Iki dadi apa? tadi apa, Pak? Sapa? Sikit. Naga. Iki lodruk, iki dudu dunia reptil. Naga. Iki sing wedok iki lho sapa? Lek iki Roro Mendut lek bojoku. Amit. Loh, Kencana wungu. Oh alah, Adoh-adoh digoleki kok ning kene wong ayau. Aku tuh kencana wungu lho. Gusti Ratu Iki manut sapa? iki cerita apa to? manut to kalih juragan kula Gusti Ratu Kencana Wungu. Iki Aku gitu kencana wungu. iki sing tak goleki Paman Damun. Dayun. Dayun. Kencana wungu duduk celana wungu. Tulisannya siapa to, Mbak? Tulisannya siapa? Sapa jenenge? jenenge sapa? Delok. Delok cek. Siapa, Mbak? Almira, Mbak. Almira. Dadi apa to, Mbak? Tadi apa? Anak-anak. Anak apa? Anak naga. Menika Ayo manuk marang pun kakang. Manut. Manut marang pun kakang Yayi. Sapa aku ki utuh kencana Aduh, wungu? ku nagih janji marang kowe. lha iki Gak iso. Pawongan raimu koyo lele sapa aranmu? Lele. Eh? Kuwi kutuk goblok. Lele. Aduh, brengose Dek koyo ular jedung, Dek. Keri aku. Aduh, sampean sapa, Kak? Bek. Minyak jinggo. Loh, menak jinggo iki tau oseng Madura barang. oseng Aku ya tau gawe uyah ning Madura kok. Ora, mesti ngene lho. ya nyuwangi Sampean kan golek sapa? Kencana wungu. Iki ceritane duduk kuwi. Lah ceritane apa? Ya ampun. Iki bojoku Roro Iki bojoku, Pak. bojoku Iki bojoku kencana wungu iki. Sik. Mesti ngene lho. Iki kan ngene to, Pak. Piye. Ini Dayun. Lurus. Wah, ana bolos ocol, Pak, bolos. Bolos dasmu. Lurus. Enek bolos kok belang-belang.
Iki sapa? Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Satu, dua. Kok malah senam jambu? Sik. Aduh, Mbak. Hey, Halo guys. Jangan lupa tatap layar ya guys. Ini saya lagi senam. Genano. Genano. Saya iki mau. Ben dibuang kancane nyapa mbok buang dhewe. Sing ati guak sapa wong ora nek sing nyotol. Bek Iro iku ngomong. Hei! Ojo geger! Sapa neh iki? Ojo geger! Kok geger? Kok Keting aku. Oh, tak idoni arek iki kok. Mas. Mengalir. Mengalir. Tadi banyu. di banyu mengalir. Rene. Sik to. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Sik Mas. Jaman kok kualik wong samene ambane kabeh kalah musuh iki. Diomongi. Jenengmu sapa? Dadi naga. Liti. Banyu. Ular banyu. Mengalir, Mas. Mengalir. Kudu ular putih ya, Mas. Tulisannya kualik lho. Sik hop. Aku kan iki nuwun sewu. Sopo? Tak idoni lho. Aduh. Urung. Mas teng ngene lho. Aku kan critane ngene. Iki dudu ngene iki. Nyapa ceritane? Hubungane ana wungu. Ora enek warok kok cethuk karo janger, cethuk karo lodrok ora enek. Cethuk karo toprak ora dadi. Lho kan malah apik karo bolasi. Mas teng iki batang iki nyapa to? Hop. Iki lho nyapa iki lho sik geger ngene kok malah Ngetes Mas, sone ramuni ya, Mas. sone ramune wis Oh alah nono. Sampeyan sakti apa? Aku dalange, Dalang. sutradara. Nggih lakon mbok sing apik. Nyapa aku mau dapone ngene iki? Lah aku toprak. Lho lah iya Lah Mas. ya aku janger. Aku lodrok. Wis ngene lah. Piye? Piye to, Pak? Yes, ikilah yang dinamakan berbeda-beda suku tapi tetap satu Indonesia. Lakone bengi iki 1001 mimpi. Ora kuwi. Kowe terus ngomong. Iki cerita iki menggambarkan lagune Bang Haji Roma Irama. Apa? 1001 macan. Macan. Macam. Macan apa? Macan. Macan nyakar raimu ngono kan. Iki macan. Sik. Iki tak tengane ya. Piye penake Iki ngono jenenge sing dinamakan mbuh beda-beda ning sing penting tetep rukun. Rukun agawe santosa, cerah agawe gubrak, putihe beras mergo gosokan karo kancane, pintere menungsa saka bergaul. Nggih Mbak Ganjur. Yen ngono, ora usah angel-angel, ora usah suwi-suwi. Iki dirampungne dina iki, muga-muga masyarakat Temas sak pitunggalane diparingi sejahtera barokah. Sehat lahir lan batine. Iki tak cengke sindene kabeh mara rene nduk. Rene. Kan iku lho lapo sih aku awe. Rencane wis lek. Yo, lagu sing enak. Foto karo Mbah Lurah. Foto bersama Mbah Lurah. Mbah Lurah, Maka dari itu foto bersama dinamakan bersama foto. Monggo Mbah Lurah dan Mas Lurah sama kita bisa naik punggung sampean. Jangan pulang dulu untuk para penonton ya. Akan ada hadiah dari Mbah Lurah. Hadiah doa. Apa? Doa. Ngantuk. Gini. Up. Mari gini foto, awake foto sing enak, ditoto. Yo, Mas Lurah, Mas Adit, mau aturan begini Mas, sama Pak Edi kalau sejajaran, mau pilih, mau mriki Mas. Kita foto bareng-bareng masih bersama Guyang Maton. Berikan Mas foto dia. Oh, matur Bandung. Bisa di sana Mas Lurah, di tengah. Pergi Mas Lurah. Foto dulu Mas Lurah. Itu dari kamera itu ya, Pak. Oke. Niki riyen Mas. Sing ndi, Mas?
Niki Kamerane Mas Adit. Mas Adit. Dadi apa? Mas Adit nogo. Oh, niki kare Pak Edi. Kok mau kok pangkat nogo ini, Pak. Pak Edi yo nogo. Oh, kabeh dadi nogo to niki. Ketua panitia apa, Pak? Yo nogo. Ya. Ya, kita foto bareng-bareng dulu ya. Ya, kita buat dokumentasi Guyon Maton. Saya. Oke, siap, sampun. Nuwun katrumateng sagunging para rawuh para pamirsa kang minulya. Makaten adicara campursari guyon maton Cak Percil CS ingkang sampun kawula aturaken wonten karsa panjenengan sami. Kawula sesarengan campursari guyon maton Cak Percil CS amba bilih wonten kirang langkungipun anggen kula ngaturaken